Walam maka mulalan semangsane sempurna lagu kedue Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Apa sing sempurna arbauna 40 apane sanatan taune. Ketika Rasulullah genap benar-benar umur 40 tahun. Niki Said berjanji ngendikan ala aufaqil aqwali ing atase pendapat paling cocok. Aufaq nu apal tabdil, yang kata wafaqa apal tabdile napa aufaq apa luwes cocok. Terus alimun a'lam apa? Alam. Ala aufaqil aqwali ngatasi kaul paling cocok lidawil alimnya di wong sing berstatus alim. Jadi ketika Nabi benar-benar Yusmani sudah 40 tahun menurut wong alim. Bahasa mengko ngutus ing Nabi sallallahu taala wa taala lil alamina maring wong salam kabeh. Habis jeneng ulama ribet. Satu orang ulama mun ngajar kula. Ayo jajal. Nak 40 tahun pasti kita jen salah. Kudu luwih atau kurang apa? Karena biar atau mikir ya enak sama lah ya apa. Saya kira sama nangen-nangen. Nabi lahirnya bulan apa? Enggak, jam jawab. Lahirnya Nabi kok mikir busuk. Nabi lahirnya kan Rabiul Awal tanggal 12. Lah logikanya nak kepengen genep 40 tahun, mestinya wahyu Rabiul Awal meneh. Padahal faktane wahyu ku Ramadan. Berarti rak kurang Ramadan, Syawal, Selo, Besar, Suro, Safar, Mulud. Berarti 40 tahun kurang 7 bulan. Nah, tapi kayak mubalik kan gak padi mikir. Ngarep ngajani lagi mikir. Mane ra sok pinter ilmune lagi roh ya. Dan itu kan aneh. Tapi dia mau, pancen wong gone wong aneh. Paham ya? Dadi ora mungkin nak pas 40 tahun, nah ben 40 tahun pas, kudune wahyu iku yo Jumat awal Rabiul Awal. Padahal kabeh riwayat itu wahyu iku Ramadan. Paham ya? Ya tapi rasa bocor-bocor, ada ribet, ya apa? Ribet, biasa wae, penting untuk berkat, no? Bahasa muka ngutus yang kaji Nabi sallallahu ta'ala wa ta'ala lil alamin amare wong salam kabeh basiran halinge kei berita gembira wa naziran nang kei berita peringatan. Fa'amma muka nyemrambana sapa Nabi humeng wong akeh diruh mau lan sifat kasih sayange Kanjeng Nabi. Jadi intine jare saya berjanji tugas utama Nabi basirau wa nazira. Ya semono semuanya dengan rasa kasih sayang dirahmah napa? Dirahmah. Lan nek cara sing kula ngaji esuk piye ala nabiyin ta'buhul marahim napa ala nabiyin ta'buhul marahim ning asase Kanjeng Nabi sing watak pokoke utawa watak dasare iku tukang kasih sayang. Nah temene disebut fa'ammahum bi rahmah. Wa kuti alan ten kawiti sapa nabi la tamami setati asyurin maring sempurnane 6 bulan diruyak lan impen as-sadiqati kang bener al-jaliyati kang pertelo. Sakana mongko ana sapa nabi kula ya ro. Sakana mongko ana sapa nabi la ya ora tau ngiki sapa nabi ruyan ing impenan ila jaat kecuali ana apa ruya bisa falaki subhin sepadane padane subuh atau akan nyinari apa sana nure subuh. Jadi Kanjeng Nabi supaya tidak kaget apa yang akan dialami secara nyata. Kalau kalian malih Kanjeng Nabi supaya tidak kaget akan mengalami sesuatu yang nyata. Iku 6 bulan sebelum itu di mukadimah sering mimpi. Jadi gampangannya bentuk Jibril iku ya sono ning mimpi. Akan mengalami sesuatu yang nyata wis mimpi. Paham ya? Supaya nanti kalau dinyata tidak kaget. Iku jenenge apa? Fakana la yaru ru'yan illa ja'at misla falaki subhi atau asana. Lawa inna mabtudiang isne den kawiti sapa nabi sanga kata ibtada ya terus mabni majul dadi ubtudia napa ubtudia dadi ibtada di mabni majul dadi apa ubtudia dadi dumma awaluhu wa salisuhu napa dumma awaluhu wa salisuhu karena dimulai dengan hamzah wasol. Wa inna mabtudiam isne den kawiti sapa nabi birruya kelawan mimpi tamrinan krana ngulinakno lil kuwati maring kekuatan al-basariyati kang basa kemanusan. Supaya boleh Allah supaya orang ngaget nabi nabi sapa al malaku malaikat disore nubuwati kelawan keceplose kenabian falataku among ora kuat yang malak apa kuwahu kekuatane nabi. Jadi nabi dibani 6 bulan sebelum wahyu. Bentuke malaikat Jibril ngene kondisine teng khira ngene-ngene iku di mukadimah lewat mimpi supaya nanti kalau benar-benar nyata mboten kaget. Kok kowe sering ngimpi untuk duit ra kasil. Nah iku ben ora di duit tenan mboten apa?
Mboten napa-napa. Saya mimpi sering ketemu celek, tapi kan antara belek tenan itu biasa. Wis sesuai apa? Mimpi. Jadi muka-muka dimalan mimpi itu justru bagian dari kenabian. Meskipun saya kisah ono nabi, tapi biasanya wong dimikani kan ora kaget napa? Ora kaget. Ya itu apa? Wa inna mabtudi ar-ru'ya tamrinan lil qawatil basyariyah li alla yaqsa'ul malaku bi sarihin nubuwati fala taqwahu wa khubibalan ben senangno ilahi maring nabi apa al-khalau nyepi fakana mengkono sapa nabi ta'abbadu iku ibadah sapa nabi bihira ana ing buah hira alaya lil adadiya ing bengi-bengi sing kena diitung. Mesti nabi ora terus selalu di situ ya enggak ada, ya masih bisa dihitung dengan hari. Maksudnya orang terus balail tahunan itu buatan normal mawon, buatan berlebihan. Kabeh ibadah buatan berlebihan. Nanya apa Allah ya lial ada dia. Ya meskipun tetap dalail ya baik, tapi tetap apa-apa itu zaman itu Nabi tentu pakai ukuran paling normal paling normal. Jadi pertama sing anak dalail Sayyidina Umar mengkafarohi tahu bantah Nabi ning peristiwa Sulhul Hudaybiyah. Terus beliau melawan nafsunya dengan poso dalail setahun. Jadi sunnah sebagian wong. Tapi Nabi jambak betul nanti. Nabi normal makasane normal. Tapi ora kok itu poso perjuta ora maksudnya terlalu nanti. Tapi ora apa-apa sampai ila anata temeka yen teko ing nabi fihi fil khira apa sarihul haqqi teplose barang sing hak wa wafalan gone apa hak ing nabi. Nah iki itu. Wa dzalika fi yaumil isnaini tanggal dina Senin di sapa asyarata maring tanggal 17 lailatan salat kang kliwat apa sapata asyara min syahril lailatul qadariyah maring bengi lailatul qadar berarti 17 Ramadan. Ya 17 ya iki hebatnya Said Barjanji, hebatnya Said Barjanji. Tetap nerangno khilaf. Wasamalan iku ing dalam kono-kono panggonan. Wasamalan ing dalam kono-kono panggonan akwalun te pira-pira pendapat di sabin. Ono sing muni tanggal 7. Auli arba'in to tanggal 4 wa isirina. Berarti tanggal pinten 24 minggu saking Ramadan. Auli samarin yo tanggal 8. Kholat min syahri maulidil ladzi bada fi badrul mukhayya ya mau ana sing darani wahyu yo Rabiul Awal mergo piye-piye kesuwe 40 tahun nek 40 tahun yo ngenteni Rabiul Awal ya tapi berapa tinggi alhamdulillah gak populer mergo ya alhamdulillah jadi sakira roe pokoke nak wahyu kok Roma gara-gara roe tunggal akhire kabeh mubalik tunggal alhamdulillah jadi ora perlu ngalim teman-teman roh khilaf malah ribet napa yo mau ilmu ini iki sembarno napa krom yo lagi kok geger no jadi mulane nak muni sakjane iku nabi entuk wahyu iku ngancik umur 40 tahun iku mesti bener ya dadi kok nak kena Ramadan iku ngancik 40 tahun. Kok nek muni 40 tahun pas, iku syarat wahyu kudu Rabiul Awal. Tapi nek kowe muni ngancik, berarti Ramadan gak masalah kan? Dekati ya, Pak? Dekati. Kok Ramadan, Syawal, Selo, Besar, Suro, Safar, Mulut. Berarti ngancik 40 tahun kurang 8 bulan iku nabi entuk wahyu. Paham ya? Oke, cuma di 40 tahun pas mau diguyu wong alim, paham ya? 40 tahun pas Nabi dapat wahyu, mesti rapat iso ngaji. Tapi berame-rame napa? Mergo wae logikane nak Ramadan itu berarti urung. Nah, utawa mendingan 40 tahun luweh, malah ana bener e. Berarti Nabi 40 tahun pas Rabiul Awal, paham ya? Terus menuju 41 untuk wahyu. Jadi pilihannya loro. Nah, milih kan kita sepakat milih Ramadan. Nah, milih Ramadan ada sini deh. Ngancik 40 tahun, berarti sebelum 40 tahun kurang 8 bulan untuk wahyu, atau Nabi sempurna 40 tahun lebih 8 bulan untuk wahyu. Ini memang kaule ngono teng sarah-sarah. Kayak milih iki. Mikirnya mati saiki kok milih. Ngurang mati saiki kok milih. Paham ya? Makanya pilihannya hanya itu. Karena Ramadan itu gak terbendung, kenapa? Karena syahrul Ramadan alladzi unzila fihil Qur'an. Kita harus tetap milih Ramadan, apa? Nah, milih Ramadan resikonya ora 40 tahun pas, kenapa? Ora 40 tahun pas. Maka pilihannya apa? Bilang 40 tahun kurang 8 bulan, paham ya? Atau Nabi sempurna 40 tahun plus lebih 8 bulan. Dan tetap jatuh pada Ramadan.
Paham ya? Karena tadi Ramadan, Syawal, Selo, Besar, Suro, Safar, Mulut. Berarti 7 bulan atau 8 bulan sebelum 40 penuh Nabi untuk wahyu. Atau Nabi benar-benar sampai 40 tahun pas. Nah, terus lebihan itu menunggu Ramadan dapat wahyu. Dong ya? Alhamdulillah itu pinter sih. Kena buku pidato ya. Untuk berkap loro no. Berkap loro untuk sanggup mulai. Ilmu kopi pasta entak entuk. Pangeran Rahman ngono ku yo payu napa? Faqala mengko dewa sapa Jibril lagu maring Nabi Iqra maca sira. Faqala mengko moh sapa Nabi. Mereka panjang Nabi ku umi nggak bisa baca. Fawat to mongko ngrekep. Cara wong Jawa maknane ngrekep. Nemu didekap lho. Kota wong Arab nak muni mendekap napa? Kota. Fawat to mongko dekap sapa Jibril ing Nabi hototan kelan dekapan kawiyatan kang kuat. Sumaqala lahu Iqra. Terus semua ini dawuh sapa Jibril lagu maring Nabi Iqra fa'ada. Terus Nabi cek gak kersa. Fawat to saniatan mongko mendekap sapa Jibril ing Nabi saniatan kelan dekapan sing kedua hatta balago sing tumeka misalnya Nabi apa aja itu kepayahan. Ibu sami jahdin itu sidin semua kamus itu nang karo kasih 2 kali jahdin utawa napa jahdin sami. Wa qatta lan dekap sapa Jibril ku ing Kanjeng Nabi semaka lalu Iqra ya fa'aba mongko moh sapa Nabi. Nabi enggak bisa baca. Tapi tadi Nabi tidak bisa baca itu sifatu madkhin, jadi hal yang positif. Karena Nabi kalau bisa baca berarti semua wahyu dianggap karangan hasil membaca. Jadi dia terus niru Nabi. Aku iso maca niru Nabi. Napa itu dikeblok sama mana aneh. Oh, jadi Nabi iso maca ku sifatu madkhin atau fadilah. Paham ya? Maka Nabi umpama iso maca berarti wahyu itu dikarang hasil banyak baca. Nah, Nabi iso maca, ngajen yo goblok, napa? Goblok. Ya paham dadi itu napa? Itu. Lihat wajah supaya madhep sapa Kanjeng Nabi lama maring perkara sayul kok orang bakal jentumigano apa ya alqa yulki terus mati madhep apa yulqa sayul kok kang bakal sine ku sintan sesan bakal jentumigano apa ilahi maring Nabi bisa miaten lan totalitas ya bisa miaten kelawan totalitas wa yuqabila bulan madhep sapa Nabi Jibril dijidin lan tenanan mesti aten dan ya tegese tenanan wa ya talaqa lan nampa sapa Nabi ing wahyu. Nah, kenapa sampai 3 kali peristiwa itu Nabi siap tenan? Iqra Nabi boten saged. Kedua Iqra boten saged. Ketiga Iqra boten saged. Nah, justru terjadi 3 fase ini menjadi Nabi benar-benar siap. Iya benar-benar apa? Siap. Semua fatara mongko nuli. Karena Nabi benar-benar pertama kali itu mengalami seperti itu. Semua fatara mongko nuli napa jeda napa. Ki kuno namane iku gang napa? Gang atau jeda apa al-wahyu salah sinina kelawan 3 tahun atau salah sina syahron atau 30 bulan 30 bulan berarti apa 3 tahun lebih pinten 12 24 nggih pinten berarti 2 tahun setengah ya 3 tahun atau 2 tahun setengah liyasta kok supaya bronto sapa Nabi ilan tisaki hatikan nafahati maring baune atau aromane mengkono-mengkono nafahat itu tiupan asyadiyati kang bangsa wewangen kados ubi arfin syaziyin manane kelawan wewangi sing banget temer gae dadi pangeran yo unik pertama Nabi ku takut untuk wahyu bareng takut kok kapok jenenge takut iku ora kapok tapi pangeran malah dituruti kapoke Kanjeng Nabi terus gak untuk wahyu 2 tahun. Bareng nyatane gak ketemu Jibril tahu Nabi kangen. Orang ngono neh, padahal tahu kapok. Jadi unik gitu, pangeran ngelola Nabi ini unik. Akhirnya Nabi dongo ya Allah kalau kepengin ketemu Jibril meneh, jare kapok. Akhirnya yang kedua itu seorang gredeg deh, wong kangen-kangen iki napa? Iku cara Ibnu Said Badali nggih. Summa fasaral wahyu salasa sinina aw salasina syahron liyastaqa ilan tisaki hati kan nafahatis syadiyah. Nanti kena pen ketemu kancamu sing ra ono gunane iku aja ketemu 2 tahun. Engko kangen elek. Sopo. Tapi ora masalah ngono, iki masalah
cara ngelolane pangeran ning Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wong kaget, pertama ketemu kaget wedi napa? Mestine kaget wedi ora kapok napa? Nah kapok mestine kan gak kepen ketemu meneh napa? Tapi mbek Allah malah diatur ya tentu ini semuanya luar biasa hubungannya Allah mbek kekasihnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Terus akhirnya timbarno ora ana wahyu 2 tahun. Akhirnya Nabi kuangan sampai nangis-nangis. Sampai muka melaku morokhiro nak menawa untuk wahyu meneh. Nah bareng-bareng tahun atau 2 tahun setengah salah sinasaron kan 2 tahun setengah atau 3 tahun tapi kata-kata ulama milih sing 2 tahun setengah berarti sing salah sinan apa syahron itu terus Nabi siap tenang ketika ketemu Jibril tenan faidan al malak allazi fi khirain tahu ketemu malaikat sing ning khira iku qaidun bena sama iwal ardi lungguh antarané langit lan bumi. Terus malaikat Jibril mahyono ya ayyuhal mudaththir kum fa'anzir wa rabbaka fal. Iku wis Nabi gak yo balenin. Yo boten ngendikan ma'ana diqoriin, yo ndak perlu dekapan karena Nabi sing bronto piyam mbak. Iku kabeh wis kersane Allah Subhanahu wa taala. Wis kabeh kaya ngono hubungan spesiale Kanjeng Nabi mbek Allah Subhanahu wa taala. Dadi summa fataral wahyu salasa sinina aw salasina syahran liyastaqa ilan tisa jihadikan nafahati syadiyah summa unzilat maqanuni den turun ing atase nabi apa ya ayyuhal mudaththir wong sing kemulan manane boten aktif. Bagi nabi pasiku saking wedine niku nate kemulan itu simbol ketakutan apa simbol ketakutan atau simbol tidak aktif. Mulanya kitabnya pertama ojo kemal-kemul, kamu harus punya aktivitas. Pokoknya mudaththir itu kiye-kono maknane kemulan, maksudnya kemulan teng mriki itu bisa makna hakikat, memang pernah ngalami kemulan fisik. Napa paham ya? Juga bisa makna majaz karena setelah dapat wahyu Nabi masih belum punya aktivitas dakwah. Setelah beliau diangkat jadi Nabi masih belum punya aktivitas dakwah. Lah kalau dengan makna itu mudaththir itu majaz, maknane kemulan ya. Belum beraktivitas, paham ya? Ikut tafsir ngoten. Ya kira ora sok pinter, pokoke ngono. Dadi wis pidato karep-karepmu. Dadi mudaththir iso hakikat, iso majaz. Faja mongko teko ing Nabi sapa Jibril dia kelawan ya al mudaththir wa nada lan undang-undang sapa Jibril ing kanjeng Nabi ya ayyuhal mudaththir. Dadi semenjak iku panggilane Nabi ya ayyuhal mudaththir. Wong sing kemulan itu tadi pernah kemulan fisik juga pernah kemulan maknane tidak ngambil sikap aktivitas. Akhirnya difitopi kum fa'angdir. Anak delok kum fa'angdir itu bener makna majaz, napa? Ya kan, misalnya ya jam wong sing kemulan singkat kan ndak gitu. Kum fa'angdir. Kamu jadi nabi kok tengok-tengok wae mestine ya kum fa'angdir. Nek jadi nabi yo mulang utawa yo engzar duwe aktivitas. Terus warab bagak fakir. Paham ya terus. Tapi sing bener ya Allah, makna hakikat memang nyatane Nabi tahu kemulan, paham ya? Setelah makna hakikat itu ya ono makna napa majaz. Memang setelah Iqra Nabi belum punya aktivitas sehingga ono perintah napa ya ayyuhal mudaththir qum fa'anzir. Fakana mongko ana iku linubuatihi kedhe kenabiane kanjeng Nabi fitakodum Iqra bismi rabbik lawan muqaddimah kang yaiku Iqra bismi rabbik apa syahidun apa bukti ala annalah sak temne iku tetep kedhe nubuah as-sabidiyah ana dadi muqaddimah sabek manane disi dadi gamane Iqra iku muk dadi muqaddimah kanjeng Nabi dadi nabi tapi ya ayyuhal mudaththir iku aturan utawa dekret utawa perintah utawa apa sing nabi kudu jadi wis kelar ya. Jadi Iqra iku go muqaddimah maklumat nak beliau iku nabi. Lah ya ayyuhal mudaththir iku awal aktivitas nak dadi nabi syaratnya aktivitas napa enggar. Jadi ya ayyuhal mudaththir kum fa'anzir. Dawe Sayyid Ghazali fakana linubuwatihi fitatodumi Iqra syahidun ala analahas sabiyah wa taqadduma lan dadi muqaddimah lan ayyuhal mudaththir iku dadi muqaddimah ala risalati ing atase tugase Kanjeng Nabi bisyarati lan ngekeki berita gembira wan nidharati lan berita medekno mesti bisyarah liman amana bil jannah wan nidharah liman kafara bin nar. Biasane teng tafsir kan wonten basiron liman amana bil jannah ngekeki berita gembira kanggo sing iman dijamin apa swarga wa nadhiran ngancam utawa meden-medeni liman kafara
binar iku jenenge bil bisyarati wan nidar liman maring wong kang napa ajak-ajak sapa kanjeng Nabi iman. Ini kula waca sampai 3 ya. Wa awalu man dikawitane wong amanah kang iman sapa man iklan kanjeng Nabi minar rijali sanging pira-pira wong lanang iku Abu Bakar. Iku Abu Bakar sahibul wali. Mun motorin sapa sing maca wala makam lagi ayo ngoten. أكبر اللهم قبره الكريم بحرف شديد من صلاته وتسليم اللهم صل وسلم وبارك عليه ولما كمل له صلى الله عليه وسلم 40 سنة على أوفق الأقوال ذوي العالمية بعثه الله تعالى للعالمين بشيرا ونذيرا فأمهم برحمة وبدي إلى تمام 6 أشهر بالرؤيا الصادقة الجلية فكان لا يرى رؤيا إلا جاءت مثل فلك صبح أضاء سنة وإنما ابتلي بالرؤيا تمرينا للقوة البشرية لئلا يفجأه الملك بصريح النبوة فلا تقواه قواه وهبب إليه الخلاء فكان يتعبد بهراء الليالي الأدبية إلى أن أتاه فيه صريح الحق ووافى وذلك في يوم الاثنين ب17 ليلة خلت من شهر الليلة القدرية وتم أقوال ل7 أو ل24 منه أو ل8 خلت من شهر مولده الذي بدا فيه بدر محيا فقال له اقرأ فأبى فوطه غطة قوية ثم قال له اقرأ فأبى فوطه ثانية حتى بلغ منه الجهد والطاه ثم قال له اقرأ فأبى فوطه ثالثة ليتوجه إلى ما سيلقى إليه بجمعية ويقابله بجد واجتهاد ويتلقاه ثم فتر الوحي 3 سنين أو 30 شهرا ليشتاق إلى انتشاكها تلك النفحات الشديدة ثم أنزلت عليه يا أيها المدثر فجاءه جبريل بها وناداه فكان لنبوته في تقدم اقرأ باسم ربك شاهد على أن لها السابقية والتقدم على رسالته بالبشارة والندارة لمن دعاه أكبر اللهم قبره الكريم بعرف شديد من صلاة وتسليم اللهم صل وسلم وبارك عليه